Matur nuwun tepuk tangan untuk warga masyarakat Lebak Barang. Luar biasa ya, Bang. Iki wangune Bu Ciblek karo Mas Bawur wis nglakon semana kene, mula kaya oleh prayoga ditanjake supaya menghibur warga masyarakat. Iya kaya apa? Dipun papak nganggo cucak rawaca, yo. Ciblek karo Mas Bawor nglakon semana kene. Wah, sugeng dalu Mas Bawor. Nggih, sugeng dalu Ki Mbak Rimbo. Kados pundi kabar panjenengan, Mas? Alhamdulillah sehat. Jenengan kados pundi? Pangestu panjenengan menika sehat kewarasan. Amin. Sae nggih kabaripun nggih? Nggih, alhamdulillah sae. Matur nuwun. Nggih. Niki nggih kula sowan boten piyambakan lho Mbak Limbo. Lho, panjenengan boten piyambak to? Boten. Lho, lah kalih sinten? Nggih niki kali biasa. Jane niku ngaten. Jane niku kula nggih ngomong. Kowe ora susah melu. Kowe nang omah bae terus tak rajan ngasuket, terus tak campuri kawul iki. Malah nusul. Niki niku tiyang to? Sanes. Lah napa Mas Bawor? Cempek. Oh, lah niki cempe. Lah kula kinten jenengan mau munggah mriki dikindel kalih tuyul. Tuyul niki niki wajan turunan tuyul. Nggih. Tapi niki bisa ngomong niki. Oh, saged ta? Oh, saged ngomong. Nggih, sopi dipun dangu Mas Bawor. Blek. Siap. Serune. Ngomong aja seru-seru. Ya semangat, Wor. Ya semangat aja seru-seru. Nah kene kan derek nama Saditya. Alhamdulillah bisa sowan nang desa Jati Barang. Lebak Barang. Lebak Barang. Jati Barang. Loh, Pak Kades. Nggih. Ampun dibayar nggih. Salah uli ngomong. Ya ngono. Cucu kan der ngomong sing genah. Kami ki ngomong Jadi desa Lebak Barang kok Jati Barang. aku pengen ngomongnya Lebak Barang, lagi tulisannya apa gue? Lah iki cucu kene kan ngomong Jati Barang. Salah, angger Jati Barang gue salah. Si bener gue Lebak Barang. Lah iya. Lah iya. Tapi kan kok iki ngomong Jati Barang. Salah, angger Jati Barang gue salah. Yang benar itu tulisannya Lebak Barang. Barang. Dan apa kok Jati Barang? Salah, Jati Barang gue salah. Orang kan dikasih ngomong Jati Barang udah Lebak Barang. Aku sing benerna Lebak Barang. Si ngomong kowe, aku ngomongnya Lebak Barang. Oh kiri. Jane si budek iki sapa to jane? Si budek ngene iki si Bawor. Oh, ngaten. Lho, Kok ya. dites cobi kados pundi? Ini boten budak balik kula nggih tetep sehat. Sehat panjenengan? Sehat. Sehat keprime.
bodho kepriwe? Lah wong niki Mas Dalang Aditya wis ngendika dia pentas senang lebak barang. Penontonnya kebek banget. Halo Bu, semua penonton. Sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Bapak-bapak kelamane nggih sehat, bapak-bapak. Alhamdulillah. Pak Lurah nggih sehat, Pak Lurah, Pak Satto Priyono nggih sehat. Pundi piyayine pun Pak Lurah? Ya, Pak Lurah kasih nganggo Apa? nganggo ageman ireng nggih Pak, kajian. Ageman kae seneng kana. Kalau peteng? Sehat Pak, nggih. Alhamdulillah. Pokoke tak dongakna wayangan mari tahun ngarep nggih. Amin. Siap, pokoke. Wayangan malih niki mboten ngangge jiblek niku pripun niku Bu? Sinten? Niki mau Pak Lurah nggih dawuh wayangan malih. Nek mboten nganggo jiblek niku pripun? Tapi kula nggih derek. Jenengan derek. Niki mas-mas penayagan bisa mi derek. Sami derek. Pesindaran nggih ajeng. Kula ora melu. Bukan terus mau. Napa nggih? Nggih. Mboten melu Pak Kades. Melu ora ki Mas? Mas Yadak, melu mboten? Ora melu kan? Ya yang tetep mangkat. Ya ngapa wong diperintah Aku ora? kan setia karo masyarakat lebak barang kene. Jadi ngan wayangan ora diundang nyong tetep mangkat. Lah apa? Pentas ora? Arep mateni diesel. Nyuwun pangapunten Mas Bawor. Dalam Kula mau kula pikantuk WA saking Pak Lurah. nggih. Panjenengan kendhahi Bu Ciplek supados jumeneng aja lenggah. Nggih pancen kau Pak Lurah kali Bapak panitia niku Nggih. Pak Sudaryo nggih ngendika. Nggih. Oke Bawor, mengko Ciplek angger nang panggung kon ngadeg. Heeh. Dan Mbok iki- dipun aturi jumeneng menika Bu. Ayo ngadeg. He. Konang ngadeg ayo. Lah nyong wis ngadeg nung sewu niku. Niki nggih pun ngadeg niki. Kula pun ngadeg Mbak Dembo. Ampun jumeneng to. Ampun, apa ketinggalan kurang endek? Kayak kurang dhuwur. Apa kok ngadeg nang gedebok? Mas Yoko. Aku mau ngadeg nang gedebok, Mas. Ada kaya wayang golek. Kesenengan yang ngadeg nang gedebuk edek karo Mas Aditya. Ya mau kok kayak golek dirogo ya, Mas. Tapi ora apa-apa. Nang apa? Ora apa-apa ke dirogo. Dirogo nang Aku kan urung tahu dirogo nang Mas Dalang Aditya. Cocok saudara-saudara. Cocok ada. Sampean desane cocok karo Ya dirogo. cocok. Ya, aku sing ora cocok. Lah kenapa? Ya, Mas Aditya itu dalang. Dia itu sarjana seni. Lah kok nganti ngrogo kowe? Ya. Bagi kamu itu bahagia, tapi bagi Mas Dalang itu musibah. Lah kok musibah? Lo yang musibah, wong garwane Bayu sama-sama Ih, sarjana. Dalang kayak si bujang. Hah? Si bujang kok. Apa iya? Si bujang kok Mas. Si Joko pokoknya. Si Joko. Loh, jare jenenge Mas Aditya jeneng Joko. Si bener Mas Joko. Maksudnya si bujang, Jaka, si urung dia bujang. Goblok banget gue kan. Maksudnya bujang ini urung dia bojok. Jalangannya Jaka, si Joko. Nang nggonku Joko udah bujang, Joko iki kaki-kaki. Dia ngomong karo dia angel banget ya. Angel banget. Angel banget kudune. Angel karo kendang. Larang temen nonton karo kendang lah. Karo apa? Ditamunya datang karo lapis. Oh, nggih. Tapi ki alhamdulillah nggih anu udun. Ih, bisa mencolok. Iya. Jebulane boleh mencolok kayak cimbil. Awal banget tuh. Bu, kenapa kula kayak cindil, Bu? Boten nggih. Ayu kan? Ya, ayu. Ayu jati, ayu saingun ya, Bu. Kayak sebelah kene ibu. Orang tuh, sebelah kan iki kayak garangan iki. Lah ya Apa Pak. itu garangan bendungan, Pak? Ya tumon lah. Tumon. Iya, garangan harus
17-an. Iki ora kena jengkel iki Mbak Limbo. Mboten kenging jengkel. Seniman seniwati itu harus omben atine, Iya. sabar pikirane. Jelas. Bapak ngomong itu malah nesu ora kena nesu. Orang kena cekel. Ya, iya. Siki kayak darat tontonan orang anak penggemar kabeh ya. Lah iya, heeh. Penontonnya akeh seneng. Luar biasa tumpel Luar wonten biasa mriki. tempat ini ya ampun. Seneng Bu, nanggap wayang Bu. Ora apa-apa. Alhamdulillah. Nggih. Seneng Mas, Bu, Pak. Seneng. Seneng angger seneng nanggap maning. Neng bejo ra kaya warga masyarakat wonten Lebak bareng mriki Mas Bawor. Pripun? Nggih to ditanggapi wayang ya to. Nggih. Yang gale sik nom-noman kabeh. Tur to bisa menghadirkan bintang tamu Buci Black. Pelawak yang sudah terkenal di seantero dunia bahkan tingkat nasional internasional. Mas Bawor, kalau wingi niku Buci Black niku bar ditanggap teng Jakarta. Niki nopo? Nggih, Buci Black niku bar ditanggap teng Jakarta mula pinter bahasa Indonesia. Pinter basa Betawi niku ditangleti cobi kados pundi? Apakah kamu tidak tahu? Walaupun gue kita iya. Bahasa Inggris. Kamu bahasa Indonesianya ke apa? Oh iya jelas dong. Saya anjay. Cobi bentelipun basa mriki kali basa Indonesia niku napa? Kali Betawi niku napa Bu Cobi? Bedanya perbedaan. Ya karena berbedanya ya aduh. Jakartanya gonggongan mana? Saya Jakarta, ini gonggongan. Lah, anu Jakarta. Jakarta Wilayah. itu daerah. Daerah. Saya di Jakarta itu di wilayah di bawah Tugu Monas. Oh, belum tuku Monas. Iya, penunggu di sana. Oh, berarti kamu termasuk rajiman ya? Tapi kerajaan. Ya, tunggu Monas. Coba ngomong bahasa Indonesia apa ya hafal? Iya, aku juga apa? Aku kan udah lama di Jakarta. Oh iya. Iya, aku tadi di Jakarta itu dari Jakarta jangka ceprepet. Bis. Jakarta ke ya orang anak jam 4 seprepet. Apa sih? Anaknya ya jam 4 lebih Nah, seperempat. itu kan Betawi, begitu. Oh, cara Betawi Mas Bawor. Oh iya. Betawi itu identik dengan Iya, di sana aku tidak betah. betah. Ya tidak betah karena di sana terlonte-lonte. Bocah. Ngomong apa? Kita di sana aku itu terlonte-lonte. Terlonta-lonta. Bukan, kalau di aku itu terlonte-lonte. Ya, pancen gua kayak Itu kamu jangan mengeyel ya. Aku di Jakarta itu tidak dina. gua anak-anak lawas. Iya, Sudah. aku di sana pulang dari sana kan aku di Jawa. Iya. Beberapa hari dari sini. Iya. Itu sakinginya panas banget. Matahari Mas Rege. Oh, Matahari. Ya mataharinya itu panas banget. Katanya aku di sana itu putih ya. Iya. Iya, soalnya aku di sana itu makannya nasi putih terus. Oh. Sama lauk pauknya itu kentuki. Kontak. Aku suka banget kentuki, Bu. Oh, tuh kentuki tapi kentak. Tulisannya apa? Kentuki. Lah jawab wis. Lah di Jakarta itu minumnya apa Bu di sana Bu? Aku minumnya di Jakarta itu senangnya teh gendul. Ya ora teh gendul, teh botol. Lah gendulnya minumnya dari Lebak barang. Oh, kamu kowe nang Jakarta hafal ya? Iya, apa? Bahasa Indonesia nya ora hafal. Iya. Karena bahasa Indonesia nya kan iki saya tidak tahu ki jawabannya apa. Aku orang ngerti. Pak jarang ngerti bahasa Indonesia. Lah keprimen. Kowe hafal bahasa Indonesia. Ya, Pal. Angger bahasa Indonesia nya saya tidak tahu jawabannya apa. Aku orang ngerti. Jarang iki hafal bahasa Indonesia. Lah saya tidak tahu ya aku orang ngerti. Berarti kowe goblok. Goblok ya kamu. Jangan aku tidak tahu ya aku orang ngerti. Jarang ngerti bahasa Indonesia. Kepriye ki paling bu goblok. Nggih. Lah bahasa Angel banget ngomong karo bawur yakin. ya
Iya, oke Mas, jenengan aja belani ciblek. Ciblek kan ngerti belani metutu kayak kita kintal. Kintal. Ya ora kayak gue. Lo aja dibelani. Belani lu, Mas. Belani. Comoti. Oh, mabur ya? Mabur? Mabur lah. Ini alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini wonten desa Lebak Barang. Lebak Barang. Saestu panjenenganipun Bapak Lurah Sabto Priyono, Bapak Panitia, Bapak Suparyo kali Bapak Diono, sedaya Bapak Panitia dan warga mriki saestu menika memeriahkan utawi merengeti sejarah-sejarah ingkang sampun kelampah. Ngatanipun merengeti hari 17 menika yang ke-81 niku saestu menika bener-bener melu termasuk kados niki niku termasuk melu mendukung. Leres. Utawi melu ndherekaken sejarah-sejarah yang sampun kelampah. Nggih. Wong nyatane angger tanpa ada nenek moyang kita sing berjuang kula kali sampean ora kepenak kaya siki, ora merdeka kaya siki. Mboten ngrasake kemerdekaan. Nggih. Leres nggih. Tapi kula ajeng jempol kalian desa Lebak Barang. Lebak Barang. Nggih, arep jarang apa gitu maksudnya dangu boten wayangan. Tapi niki jan sekali wayangan ping kali niki jenengan nggih. Alhamdulillah sampun ping kali niki. Ping kali kula nggih ping kali niki. Panjenengan. Nek mun pangapunten lah kok karo Pak Lurah kok akrab banget iki lho Bu. Kowe ana hubungan apa sih karo Pak Lurah? Oh, saya sama Pak Lurah itu sudah dekat. Oh, sudah dekat. Iya, Dekat sekali. Berarti sudah ngoten apa? Oh, sama Pak Kades. Ini Maksudnya wis cedak banget ngoten lho maksudnya niku lho. Kula kali Pak Sabto Priyono Pak Kades mriki niku ibaratnya wis jangan mangguan iki mung sewu nggih. Boten kula mbukak napa-napa niku wong biyen asline kula kali Pak Kades. Sabto Priyono niki niku ajeng dijodokaken. Jadi sadurunge kagungan garwa ya. Sajarenge beluran nang kene ora ya. Berarti Pak Lurah nate seneng kali panjenengan Bu. Hah? Nate seneng kali panjenengan. Sing seneng sinten? Lah niku wau gadah hubungan dekat niku pripun? Maksudnya zamane Bapak Priyono niku Pak Kades. Nggih. Sejarahnya dados Kades kan saya kuliah. Terus kuliah. Niku kan kiai pinter banget. Leres. Nggih. Lah kula si SMP kelas 3 apa kelas 2 ya. Kali Bu Kades niki dereng. Oh, dereng. Nur Hayatun. Ya, Nggih. Ibu Nur Hayatun. Dereng ketemu kali Bu Kades niki dereng. Oh, dereng. Si Bucang niku si Bucang kula perawan cilik. Lah terus Lah pripun ceritane? Datang bapak ibune Pak Priyono Pak Kades niku dijodokaken kali kula. Lah niku wong tuane kula nggih pun cocok kabeh. Oh, cocok kabeh. Nggih. Saling merestui ning ngaten. Saling merestui. Lah kok sagedipun urung niku pripun, Bu? Beda keyakinan. oh masalah agama. Agama Mas Bawor. Masalah agama. Boten Bu. Nggih agama kembar. Oh keyakinan. Keyakinan. Kepercayaan. Kepercayaan. Percaya gitu. Satu dharma. Tetep percaya kabeh. Oh percaya kabeh. Percaya kabeh mung beda keyakinan. Yakin? Aku yakin Pak Kades ora yakin. Yakin karo Bu Haryatun. Nur Hayatun. Lah wong kowe wong kaya kowe kok jakak karo Pak Kades. heeh. Lah kebok nak ketone kadang-kadang ngadepe ngene tapi nyawang nyontek. Mas Bawor, kalau bener Mas, magane Bu Ciblek karo Pak Kades niku ben-bengi niku anak terus. Oh iya. Niku kalih Bu Nur sinten mau? Nur Hayatun. Nur Hayatun niku WA-an terus dilapori pripun panjenengan Bu dicurhati niku kanca curhat niku. Malah curhate wau malah. Oh kala wau. Dicurhat wau dicurhat. Wah, curhate pripun Bu curhat? Masalah napa niku? Oh Kadese penting nggih. Kan mriko nggih. Nggih niku curhat kula nangis-nangis. Nangis-nangis. Nggih. Bu Kades. Iya Bu Hayatun. Bu Nur Hayatun. Oh, masalah napa Bu masalah Bu? Masalah nggih kula tekan takon. Blek aku tulu
bunga aku ngerasa. Aku keprimen kon dadi wong wadon kurang apane aku karo bapak. Kok malah bapak kaya kae. Pak Pilono ki kaya kae. Lah kepripun? Walah sing Pak Pilono wis selingkuh. Sing kabare sesasi mboten kundur niku napa? Lah niku jare sebulan mboten wangsul teng dalem niku. Kayak kowe aja sembarangan lho. Mengko anggere Pak Kades nganti padu iki gara-gara jeblek. Gue temenan. Orang percaya dari takon. Masalah napa masalah napa masalah napa? Masalah jare Pak Kades selingkuh. Lah selingkuh kali sinten ae Bu pokoke bocah wadon lah. Kudu bocah wadon kene aku kesumpang, aku jendel banget. Ayo Blek, aku dipatiri apa golek bocah wadon kuwe. Ayo Ngeten. Ngendika kaya batiri kulo. Jenengan kersa mboten? Boten. batiri melas dibatiri Bu. Kades batiri. Emos. Ndak kenang apa sih? Selingkuhnya karo ngem. Ya. Apa kurang uang ayu apa piye? Ya ampun Pak, apa kurang ayu? Oh, alah. Iki Iya, Pak Kades goyo berarti kepengen karo kepengen Apa? Kepengin nyenengi napa pripun? Boten kepengen jejak. iya Pak Lurah jejak kowe. Dan iki Balibok sing Nggih. tak umune umpama. Nggih. Umpama nanti terjadi Terjadi bahwa Pak Kades kok kali ciblek. Lah Heeh. iki tabungan putra mengkune apa? Betulnya kuyun. Ya wedus teh. Kalau wedus sama Belajar betul betul. suara bapaknya air Pak cilik yang penting rasanya Bu. Rasanya kayak saus. Tapi ini itu anu Balibok. Nggih, pripun? Ciblek niku ketone semangat. Semangat. Tapi sebenarnya niku wong niku males. lho kok sakit? Buan. Wong nyatane kawit mau niku telu dandan. Wong iki senengane jagung bae, ora gelem gerak, ora gelem ngapa-ngapa, takoni apa-apa males. Kok ngaten? Iki aku yang ngomong, Blek, aja demen jagung. Wong jagung ki ora ana rezekine, beda karo wong sing semangat. Heeh. Nah, wong jagung ki ora ana rezeki. Oh, jadi nek wong jagung ora duwe rezeki. Ora duwe duit. Ora duwe duit. Temenan duwe. Temenan. Nun sewu Mas Dalang. Terus pundi Bu Ciblek? Jenengane mudah melek kali lenggan apa kali jenting apa kali mlaku-mlaku. Ora jengking gak sih? Sekarang dalang yo karo lungguh Kali ya. lenggah. Ah, ora-ora jengking kok Kali sampean. lenggah jenengan. Kali lenggah. Nyambut gawene karo jagung. Goleke duit udah atusan juta. Rika sing pecicilan 750. Lah maksudnya ora kaya gue lho, Blek. Apa? Wong iki sing sregep aja demen genggam tangan, megara tangan. Wong anggere megar tangane sregep akeh sing perintah yo to. Beres. Perintah kok nyambut gawe apa bae karena wong tangane megar. Oh, jadi tangannya megar dia ora duwe duit. Tangane megar sregep ora duit, tangane gegem ora duwe duit. Oh, jadi anggar tangannya gegem nggih. Ora duwe duit, Ora duwe duit. Megare bukan. Tapi anggar megar. Oh, rezekine akeh, manangane akeh sing perintah. Oh, Rika ngerti petinju. Kayak udah golek duit keprimen tinjune. Dia miliaran. Apapun kayak dia. Ya perikil kabeh tangannya Mas. Betul. Ya jelas kayak dia Mbok. Karo gedeng ya. Ya karo gegem kejane mulai jutaan, puluhan juta, atusan juta. Loh maksudnya kayak untuk masalah kok tinju tangannya itu megagen gegem. Apa? Maksudnya orang itu yang semangat. Semangat. Orang itu semangat itu akan menjadi nomor 1. Contohnya kayak wong lomba, angger sinang arep maju ke juara 1 mesti menang. Oh berarti anggar maju mesti menang. Menang. Anggar maju menang. Menang. Bu, niki kan Agustusan nggih. Anggar lomba tarik tambang niku sing menang sing maju napa sing mundur? Krungu dawek kupingmu. Ya ngono dipangan, kok pangan. Ya ora. Lo maksudnya bukan seperti itu loh, Blek. Ngelingi. Bapak-bapak panitia dan Bapak Kades Iya. akan membentuk pertunjukan yang seperti ini nyatanya meriah dan apik krono Mas Dalang. Iya. Dia itu gunung nyambut gede, orang ngerti awan, orang ngerti wengi, tapi caranya menbayangnya lancar. Nah, kayak berarti ngenyek karo Bapak Ketua Panitia.
Orang ngerti wengi karo aman berarti darane ora weruh. Iki angel. Tari basan ki tari basan itu tari basan. Nggih mboten tari basan iki ora ngerti awan-awan iku nyambutke bener-bener tanggung jawab sebagai panitia. Aja ngerti gawe wirang, aja ngerti kewirangan. Dia itu bener-bener sirah. Go sikil, go sirah nyambut gawe untuk pentas. Saru banget Pak Ketua, Pak Panitia. Malah darani sikil go sirah, go sikil. Ket mau tindaknya karo sikil ora karo sirah. Aduh, angel banget. Maksudnya ki ora ketan adol utang dilakoni. Lah ya ora dol utang sapa ya, Bu. Utang didingko didol. Lah bola. Angel banget. Anu Mas. Nggih. Iki pun lho tanggaku kata. Kata sangat menika kudu dalipun lagi. Terus kula nyuwun badhe anu napa nggih? Bapak Ketua Panitia, Bapak Suparyo. Nggih. Aturan minggah panggung mriki. Oke, aturan minggah panggung mriki. Kali Pak Kades. Nggih. Menyapa warga masyarakat wonten lebak barang mriki nggih. Cocok, Bu. Pak Kades kali Bapak Panitia monggo dipun Nggih, aturi. monggo dipun aturi mentaneman, Cok. Turun. Luar biasa menika Pak Lurah kalian Bapak Ketua Panitia. Wah, acaripun menika meriah. Alhamdulillah menika Pak Kades. Nggih. Kula ciblak Pak Kades. Kula mawon Pak Kades. Sapa sing takon? Nyuwun sewu ciblek niku napa artine Bu niku, Bu? Ada artinya. Artinya apa Bu niku Bu Cobi, Bu? Hurufnya apa aja? C I B L E K. C. Cantik. Apa cantik Pak Lurah? Cantik dia Pak Kades. Dalaman cedokan. I napa artine I? Indah dipandang mata. Apa Mas? Indah apa ora Mas? Indah ya? B artinya apa B? B. Bermanfaat. Oke. Bermanfaat itu buatan kudu teng panggung. Teng riyong nggih kula nggih jual beli. Jual beli napa, Bu? Kulkas, TV, botol beras. L artinya apa L? Loyalitas. Setia berarti nggih. Setia nggih loyalitas niku nggih emang setia nggih Mas. Nggih. Ibadah iki kali bojo eman kali sinten-sinten eman. Eman mali ali duit. Teman apa? Apane ciblek ora? Dijago sekolah apa ora sih? Wis sarjana kabeh kok Ora kena. ketone karo yang sing temen ora seneng kan ora? Balik temen aku. Ana sing gawa kendang. Ana sing gawa ketipu. Ayo ana tak gawa. Ayo saya Pak Lurah. Ini sidak nang kon tanggung jawab ya gawe pada bulan iki Pak Lurah. Ayo. Buka. Bulane dadi wong wis kok aja. Nesu aja. Aja sampe nesunan. Lah iya. Lah pelawat nesunan nggih. Banyak pokoknya. Niku sing dilakon banyak. Maksudnya niku modusnya itu